Aku ki nyinden kok alane dogo kok ora do joget iki piye. Ayo wong ditabohi lho ya. Ayo ngadeg Ju. Ju sapa? Ayo seminyit. Sekar bisa nyawa kenang desa dadi raja dening ora ilang gone padha lara dangdut gelem ora? Gelem. Ayo goyang yo. Wasik. Kayak iki bocah ngombe wae ning ngopol riye musik genah ngono lho. Ora pengen. Ora pengen aku.